nggih monggo. Kijing miring. Iki sing asta sapa kijing miring? Kijing miring sapa? Mbak Elisa wae. Heeh, Mbak Elisa wae ndak. Gara-gara dhek ora kan. Iki kuburan amblong ora kijing miring iki. Ya. Ya. Ayo Elisa gentenan. Ya. Kijing miring. Ya. Kijing miring dadi lagu. Ayo mbok yo dibenake sik mesake sing semare. Oke, kijing miring. Kijing miring ya, Nduk. Oke. Tak tayub ya, Nduk. Napa? Napa nih? Iki wis parah esuk lho kok bungok-bungok bocah iki. Nggih mboten. Aku sing ngayub. Ngayub. Heeh, cara Ngayub apa udan? Ya udan pancen. kula ngek kae ngeyup. Napa? Iki nayub tari, nari. Nari kayup. Ya, nari. Ah. Ya. Oke. Mangga kijing miring ya.